Suarane bojoku apik ora, Tru? Apik, apik. Sip tenan. Hamung ati bawi ta Bu Wahyu. dalem Sesuk-esuk kowe langsung sekolah apa piye? mboten Lah, mboten sios iya alhamdulillah. pripun to pripun Besok iki tekan omahku subuhan terus baru kuwi aku arep turu. Aja ganggu aku. Heeh. oh iya Kowe turu ning kamar dhuwur, aku turu ning samping. dhuwur ngendi Kamar weh lah piye to bocah iki? Kae dhewe iki ndek kamar lantai 2 aja. endi to Ora sepel. Lah iya, kowe ning kamar dhuwur aku ning omah samping. Samping cedhak WC. Pokoke aja ganggu, pokoke aku sing ora turu. Nggih. Oke? Oke. Oke, ning aku tok masakke sik. Oseng-oseng terong. Lemes ora? Loh, iya ta. Jarene marai lemes terong niku. Siji oseng-oseng terong marai lemes, jangan mbayung iki marai wahing. Heeh ta? Ngewuhke to niku. Piye? Ngewuh. Ora, tetep ora ngewuhke. Tetep aku mencintaimu. Ora ana wong wedok sing tak tresnani liyane kejaba mung dirimu. Luput pisan kena pisan yen gampang Luwe. gampang Apik to, Truk? Apik, apik. yen angel ka langkung Tan. Terus. tan kenoti numbes arapa Monggo dilanggamke Bu Wahyu. Sing langut Aku kok mambu mendoan ya. mambu menduk. Oh, aku iya ya, Truk. Kandhane kok. Jan wah genah soto ya, Truk. Heeh. Duh, ambune wis tekan weteng ya, Truk. Genah gur bacok. Kaya parfume Saras. Apa terus ambune mendoan? Heeh. Nyebat-nyebut suara Saras ini masalah. Monggo Bu Wahyu. Alhamdulillah. Matur nuwun Bu Wahyu. Sami-sami. Doa Pak. kagem Bapak sing kagungan gawe, monggo. Nggih, Pak Kentri Basuki dan keluarga. doa kagem Pak Kendri Basuki sakeluarga Heeh. kalian sedaya mawon ingkang wonten mriki mugi-mugi tansah pinaringan sehat, Amin. bagas waras, Amin. rezeki banyu mili. Amin. Terus napa meneh nggih? Sukses selalu, sehat selalu. Matur Amin. nuwun nggih. Terima kasih Bu Wahyu. Aduh, lele mlaku untuk menake. Kaya bebek ngepet. Minangkani lagu sing pungkasan terus aja lali. Iki mau ana sing ngersakake popele. Heeh. Iki dikurke bareng-bareng. Bareng-bareng. Terus engko sebo le, Truk cah bagus. Heeh. Sebone nganggo lindur. Heeh.
Engko sing buka celuk kowe ya. Heh? Buka celuk ngelindir. Kowe apa aku? Ah kepiye kuwi? Riris harto palwo muting ra. Yo gak yo. Engko. Oh, engko to. Ah, kepeling. Kur bareng-bareng. Monggo. Dados. Alhamdulillahirabbil alamin truk kabeh-kabeh wis dipinangkani muga-muga lejar penggalihe. Kula minangka dados badal wakilipun kanca-kanca wonten lepat ngungging samudra pangaksami. Ana informasi truk
Kepiye? Iki ana HP sik ketinggal. Heeh. Heeh. Wis. Sing ketinggalan iki mengke HP-ne ten Gambang. Kayak Gambang ngono. Disebani, heeh. Iya. Kae Ndara Kresna, heeh. Nunggu rawe bapak, heeh. Riris harta palwonuting ranu alon tata lenggahira risang marta tameng tasih misudan dono raras
Ndara. Ndara sinuwun Prabu Kresna. Ana apa Nara Gareng? Ngaten lho. Kula niku ajeng tanglet. Bapak niku pamit lunga teng pundi to, Ndara? Bapakmu ya Yai Kakang Semar mau pamit karo aku nanging aku ya ora ngerti. Kosek iki gapite mlethek Gareng. Aku ya ora ngerti nendi lungane Kakang Semar. Wo. Dados bapak lunga pamit neng boten apa jenenge menehi keterangan. Keterangan kepiye to, Krek? Saune-unine to. Menengo wae kowe iki tapuk. Narkis ya kira-kira iki Gareng iki. Ya, pancen bapakmu lunga ning ora menehi keterangan. Lah terus jenengan mau teng homestay ngapa? Oh, lah aku nyetel Mbah Parman. Anggere wis muni motor ning rakyat pate. Wah, jenengan iku wah ya apik iki kresnane iki. Seneng aku nek ngene iki kresnane. Terus niki pripun niki ajengan? Lho. Ora usah bingung to Nala Gareng. Wis ngerti dhewe to, nek bapakmu ya Kakang Semar kuwi pamit mesti mengko bali. Lah nggih iki genah nek pamit terus bali. Anggere ditentek nek yo bali nek bapakne kuwi. Wong enek sangu yo mung 20.000. 20.000 gayane jajake kancane. Ayo gelis lentek. Nala Gareng Petruk apa dene Bagong pripun wonten dawuh? Arep do mlebu ning homestay ora? Jenengan ku pripun to jenengan ajeng ngomongan apa? Pun saniki ajeng ngomongan apa alon-alon mawon ora? Ora aku ora arep alon-alon kok. Karo ngenteni tekane Kakang Semar. Arep ngapa? Arep ngenteni arep ngapa? Ajeng napa? Manut dawuh Kakang Semar mau dinteni karo ngopi karo udut-udut. Oh, ngaten. Iya. Ayo dinteni ning kono wae. Iya kok sik ning kene sik wae, men kepenak. Miat langene ngalang kiwan. Aklar pandamoncar. Tenan ler kekonang surem sorote tan padang. Kasolan pajaring purnameng gagono dasari mangsa katiga. Nala Gareng, kula wonten dawuh. Karo ngonteni timbule Kakang Semar ayo. Karo mlaku mbok alon-alon karo dipelayoni mbok sithik monggo kula dherekaken Ndara. Sinuwun Prabu Kresna.
Meraina semebang yang haruna katinetraning anggorapuh sabdaning kukila rengkan negara sagetar Om kekidungan dengkung ler wuwu sing bini panca bebetoke ngayam wana ayam wana manguwuh ing pagakan sangayu bal pelanggan ulun mbuya sisip saka pandulu ingkang munggah ning kayuwangan ulun jeneng kita Ismaya padha kanthi harja jeneng kita ngadhep ning ngarsa ulun Ismaya blegeg-ugeg sadulita pikantuk pangestinipun kaki padha mboten manggalangan setunggal menapa bekti kula katur lho ulun tampa karya bombong penggalih ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Ismaya kula tampi asta kula kekalih kula cancang pocek ing weni dumawah wijang rumeket ing Wardaya saestu andadosaken daging rah kayuwanan katon semengko pangawak bojoran damar sasi kita munggah ning kayuwangan ulun mongko datan ulun timbali darbe sedyapa Ismaya kekilapanipun menapa panjenengan menguasai sedaya makhluk-makhluk ingkang wonten ing donya punika kula sowan kok panjenengan boten wuninga ibarat ulun gawe cangkreman mboya ulun batang pribadi niki ngaten kula niku gadah gegayuhan pengin bangun pesanggrahan supados mangkenipun slamet wilujeng laris kathah ingkang samya sanggrah cantrik-cantrik kula menika kathah ingkang samya remen nanging kok panggiri gudanipun kathah sanget pramila kula nyuwun kawelasan dhateng panjenengan kula nyuwun dawuh Ismaya wonten dawuh lelakon monadili mung dilakoni kabeh kuwi mau bakal bisa nampa katrangan kang gumathok ulun paringi purba kelawan wasesa kelamun jeneng kita mbangun pesanggrahan kok wonten sambi kalaning marga kuwi pacobaning urip kalamun kita bisa mbingkas pacoban ateges kanugrahan semanding marang jeneng kita Ismaya rikat lampahing rata tanpantara prapting sukuning arga Eram kang tuminggal dendeng saengga praja sabda pangendika panjenengan kula pundi kula candhi dadosaken jimat pramila kalenggahan menika kula nyuwun pamit badhe mbabaraken punapa sinten ingkang dados pepalang tumrap gegayuhanipun Semar Badranaya lelungsen ulun bebakali muga-muga kasembadan sedyamu
lestari anggon jeneng kita mbangun pusanggrahan nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu pipulun. Padha rusak paduran karang kajempul goleki Semar Oh iki sapa wani nyegat lakuku arep boyong Kyai Semar aku Ki Semar kowe sapa aku sapa mau kowe pokoke yaksa ngono ki garene Rudra yaksa aku ayo kowe Kyai Semar gelem tak boyong ning negaraku apa ora? Wani boyong karo aku wani wae. Nek aku ora gelem diboyong, wah tak rada paripaksa. Ayo. Apa rumangsamu Semar ki ora ngerti karo kowe? Apa rumangsamu Semar ora ngerti kowe ki sapa? Ayo kowe Bathara kowe lak ya kala to. Walah dalah. Kula konangan kowe saiki mulane kok kowe ampuh banget iso ngundurke Ndara Setyaki karo Anoman iya ayo kowe bali bali ning dandang mangure timbang tak uyuhi kowe ning kene oh iya Kakang aku bali Sigra bala kang tumingal tampa prang samya medali ing
jagat Dewa Bathara. Semar Badranaya. Ayo. Ayo tak boyong wektu dina iki Semar. Patihmu wis badar lah kok kowe sik guyu lakak-lakak. Ganti apa ora? Tak idoni ora ganti. Waduh. Semar nyuwun pangapunten. Aku arep duwe gawe gegayuhan sing luhur kok mbok tok ganggu iki karepmu kepiye? Madosaken tedhanipun para wadyabala baju barat ketanggur Semar kowe saiki. Nggih nyuwun pangapunten kesanipun Kakang Semar sameneika kados pundi Bali? Bali aja ganggu gawe. Keluargane Bapak Kentri Basuki lan kiwa tengene aku arep bangun pesanggrahan sing picak dituntun, sing lumpuh digendong wadyabalamu jak bali kabeh. Aja ganggu gawe keluarga iki. Sakiwa tengen nyuwun pamit Kakang Semar. Semar bangun pesanggrahan sampun paripurna, sampun sumilak wonten sampun padhang kahanan menika. Wonten lepatipun nyuwun gunging samudra pangaksami mugi-mugi dados sarana tumurinipun kanugrahan. Wonten ngarsanipun keluarga agung Bapak Kentri Basuki lan keluarganipun wonten lepatipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Billahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.